semuanya. Kali ini kita berada di Jimbaran Kayen ya. Ini tempatnya ya seperti inilah ya. Tipe gunung. Tapi gunungnya watu kayak gini, nah ini lor ya. Tapi rencana ini di tahun mendatang akan ada tempat wisata yang cukup bagus namanya Jimbaran Park. Iki sing duwe ngarepku. Weh, rencana kapan Gi? Gue iki apa? Wisata nang kene. Tahun-tahun mendatang gitu. Tapi ini cedak karo nganu lur ya, apa iki? Gua Pancur. Iki sak ndhuwure apa sak iki? Sak kulone. Belum Gua Pancur. Tapi serata dhuwur iki ya. Iki rencana pe ana tempat wisata yang sangat kondang nantinya. Ana apa kabeh iki? Apa jenenge iku? Flying Fox. Flying Fox sing kaya endi? Terus kolam renang. Terus apa jenenge iku? Apalah. Apa? Resto. Nah, Dola. Kalau didolane bareng. Playground. Oke, sobat lengkap lor ya, tapi ya ora kok langsung sedina rong dina dadi, bertahap lah ya. Bertahap. Ini yang punya gitu. yang punya. Kalau nyalon DPR. Iki soben ya diperbaiki juga ya ana kali ini kayak model ini. Bening kok. Minggu apa jenenge? Arung jeram. Enggak ora kene to bayu konti. bisa banyune kan kumpul. Nah iki ora mungkin. Ora mungkin. Iki tak sampai ngene sampai ambrol iki berarti banyune kan debete kan lagi. Nek waya pasudan ya. Cuma kurang ngombo wae iki. Tapi ya iki sumber ya berarti ya. Sumber. Sumberan lor. Banyune bening kok. Dan akhirnya ternyata ada sumber lor. Mengalir baik. Ini wae lagi ya. Ono din Saridin. Karena ini adalah bumi Saridin, insya Allah ada ikannya. Oke, ditunggu ya lor ya untuk tempat wisata terbesar di Pati. Rencananya ada di sini ya. Ini karena yang memiliki, yang mempunyai adalah perorangan, nantinya akan lebih terawat lah gitu ya. Biasanya yang ngelola pemerintah ya wes. Ora suwe. Tapi muga-muga iki kok suwe lah. Nanti iki lah iki bakal bongo iki. Sing iki kayak bukit lho. Iki ora nggone kene. Ngene kene iki 1 2, bukit 1 2. Cara rene lewat endi? Lewat kono mau? Iya, lewat kono iso. Iki kan bakal paket. Rencana itu menghidupkan 3 tempat wisata. Endi? 4 tempat wisata. Endi kabeh? 1 Gua Pancur. Terus kemudian sini nanti. Terus ada sing sumberan itu. Oh, sing isar wet tuh. Sama kolame itu dari pihak desa kan ngono. Jadi semuanya nanti keterkaitan. Oh. Paket jos. Bayar hanya 1 juta rupiah. Ora lor ya. Ya disesuaikan dengan kantong. Ya di sini nantinya. Iki sementara sing nanduri jagung sapa nggih? Ning iki wis dhuwur mah, Bos. Wis. Iki luasnya berapa hektar iki? 3. 3 hektar. 3 hektar. Padha iki 6. Iya, ana 5. 3 ini. Nah iki telu tambah kono 5 lor ya. Wih, nanti akan luas sekali. Matang, Pak. Oke. Kita akan ke gubuk. Walah nggo ngopo le, Pak? Ora enak iku KTC. Ah, kene wae penak oh.
Oke. Jadi kenapa di sini sampai bisa? Awak dhewe nek enggak rainbow slate. Rainbow slate lho, gua kongkono sampe tekan kene iki. Gak usah gak dudukan. Gak ya. Kalau awak dhewe mandeke nang kono mau. Ndak ada mbrah nggih. Ya lumayan. Oke, jangan lupa ditunggu ya Lur ya.